HRY Channel Gunung Kawi.
Gandos luar biasa Mbak Risa. Lagi. Sarang-sarang campur sarine menika napa dereng petang. Hah? Kau taman laras. Mbak, sampean ki piye to? Apa? Kok urung apa? Lah aku ora tau dijak. Ya padha kae lho. Kau taman laras campur sari yo yo. Yes. Luar biasa. Dalu menika Mbak Risa rawuh wonten desa napa niki Sumber Tempur. Nggih, Itu leres? Desa Sumber Tempur dalam rangka memperingati hari jadi 17 urung anu Pak miras mangga lho ditangkep mboten ganti biayane goreng kathak. Ya aja. Kayak iso benteng ngono kuwi lho. Ngono to? Heeh. Kok ora pro to Pak dhewe. Dadi kena ade iki yo. Ngono ya. Oh iya tadi mantun iki terus Agustusan selo bersih desa nggih. Terus enten Agustusan jenengan nanggap malih. Terus suran nanggap malih nggih Pak nggih. Luar biasa.
kan nggih ae. Lah, nangkepne tapi dudu awake dhewe ngono lho maksude. Sing. Niki bersih desa. Bersih desa niku napa to Mbak Nisa? Bersih dusun. Anu maksudnya dusun apa desa niki? Dusun. Oh ya aku mau yo urung briefing kok berarti yo ora maklum. Sih. Nyuwun sewu sedaya mawon nggih sugeng dalu. Nggih. Mbak Risa ayo diabsen bareng-bareng. Diabsen. Bawa ke sapa? Kepala dusun Bapak Alek nggih. Nggih, Bapak Alek niku kampung di Pundi to, Bu? Lah sampeyan Alek. Urung ngerti to Pak Alek pundi? Pak Alek, mangkane lek puri niki salaman takon. Pak Alek nyuwun sewu kampung di kepala dusun sapa Bu Pak? Sing pundi? Pak niki. Niki Pak Alek, nggih Pak. Sanes Bu, jenengan iki Pak. Jenengan piyambak kali nggih. Nggih, sanes. Sanes. Wis, penting Pak Alek ngene Mas. Ayo Dek. Dicelutin kula rene wonge. Iku bapak kami tupone dusun Kim, tekmu maksudnya barangnya Rokim lho. Barang sing ketulane Rokim lho, ketulane. Ora rame lho Kim, ketulamu ate duduk. Ngawur duduk, tekmu dulu. Nggih, yang kedua yang mau diabsen sapa ya penyanyi? Pinten? Ngerti no? Ketua campur sari ini apa? Oh ya Mas Rapi ya ampun dong. Mas Rapi iki saya ngerti ora dalam ganteng. Kuwi jarang dong ganteng. Lah kok ora tau dijak. Ya aku tanggone tau apa nurnen. Ojo-ojo ora kenal karo sampean. Gak kenal. Memangnya sinten to Mbak Iki? Mbak Iki niku sing padahal aku ngene kondang lho. Kondangnya apa? Kondang sing padahal kondangnya tau mong Mbak kuwi. Kayak ra kenal lho. Iku sepitan iki. Oke. Aku ya Mbak. Oke. Kemas Rafi. Mas Rafi. Jalan ganteng cilik lho. Lek sing nyeluk sampean ngetrawan yo. Nggih. Lek sing nimbali aku yo. Pringos ngono Mas. Iki niku pipi nanti ya loyo to loyo makme yo wis santen rawon wis kopine yo sampun jajane yo sampun rokoke yo sampun sapa to sing urung bayarane wae sampun sampun berarti aku udah ada urung kok oh ya oke Pak Indro lanjut Bapak Sukri Kagor akhirnya nanti tahu bumi Pak Sukri sinten Pak Sukri nggih niku Pak Sukri dikenali jan dawa nang kali-kali lepuwen. Sinten sing badhe diabsen sapa Pak? Tukang dukun bayi daerah mriki. Pak Kades, Mas Allah ampun Risa bae. Kaya awal dhisik dhewe Pak Kades. Pak Kades paling rasih. Lah iya Allah. Pak Kades menika paling asma sinten nyuwun sewu. Pak sinten Pak?
Pak. Halo. Kok tok budek? Sinten, Pak? Bapak Edi Sucipto. Nggih, Pak Edi ampun repot-repot Pak. Lah lha opo gak ora cek lho, Mbak. Kukur-kukur kok. Anggite ngadeg ora keju wis sampe ngelungguh kae. Kok wis rumah saku. Sini-sini kancane. Ngomong ngono Pak Cip. Pantes sih. Iku kepala desane Pak Edi Sucipto niki sinten malih sing purun ditibani bukan bayi daerah mriki sinten sajake Kok sampai sesuk ade celuk-celuk kae. Lanjut. Tukang adang, tukang kurang-kurang, bos. Lek sampun mboten enten kula lanjut. Ya. Ayo bareng-bareng
Oh, ngono nyanyi sing dangdut. Lagi mau masane nabu ya apa to lek dangdut dangdut jalanan wong iki sama. Ayo pedok. Oke, terus pundi Bapak Ibu menika mau pilih enten satu permintaan tetembangan monggo monggo. Pak Kades, Dek. Mau pilih enten tetembangan monggo. Ah, kamu enggak? Coba to sing ngomong. Ibu, Bu Kades. Sing pundi piyantunipun Ibu Kades? Oh, sing menika nggih. Monggo Bapak Edi sinten kalian Ibu? Nggih, monggo mbok pilih enten setunggal napa kali tetembangan? Manggaken ya. Kayak gini kan dia nambah sampah. Ya, mulai gini kan dimancing liyane sama maksudnya. Anjir. Kak, sebentar dulu ya. Monggo kami enggak. Nyuwun tetembangan apa ada yang nyanyi Mbak monggo? Ibu monggo kali Ibu, monggo Ibu. Paling ini sama celok oleh mau orang ayo keluar ke doro keluar ke doro monggo balik ini berapa Pare. nah ini cek banget gak sedang monggo balik lagi monggo balik udah bisa kesel. Satu penghormatan untuk warga Sudirta Purwetan. Jadi kalau begitu sakit nyanyi itu, cuman ini saya beranikan diri sebagai bentuk penghormatan bahwa malam hari ini jadi kita bersama ya warga Purwetan berbahagia. Monggo lanjut. Matur nuwun.
Terima kasih Bu. Matur sembah nuwun Bapak Kepala Dusun, Bapak Kepala Desa, Ibu Kepala Desa, terima kasih. Terima kasih Pak Rex, muga-muga makin manda boten betul. Ketemu piye maksudnya? Yo yo enggak. Oh, ketemu Enggak maksudnya nyanyi bisa. Nah, apa maksud tuh nyanyi mau munggah kayak nyanyi wong sama kok sesuk wis ora enak. Nah, benjing niku mboten wonten. Gimana nggih mboten betul. Terus Mbah Nun jarene mang dititipne Pak Indro. Dititipne Pak Indro mong ngomong. Pak Indro. Dititipne sampean lho mong. Enggak. Ati yo lali ndak apa-apa. Iki sampun nggih, sampun niki kalajengaken wektalipun sampun dalu, monggo Pak Sukri.